Cendol ketan Taiwan, Masya Allah, didelok kok Taiwan bareng ya. Jangan cakine omahe kono. Assalamualaikum, Lubuk Linggau nyimak. Yakub Allah barakallah. Dukun Kali Mojeng. Assalamualaikum Pacitan, Masya Allah. Nekani undangan walimah rencang napa wajib iki? Nek saiki gak wajib, Kang. Soalnya nek gak ditekani, nek ra nggo dhuwit diomongno wong, kowe nek gak ndek dhuwit sampai teko walimah iku ora nggo dhuwit ya diomongno wong, nek golek dhuwit ora ndek dhuwit ndak utang-utang. Lah, nek ana ya bejane kono ya ndang buah. Tapi nek marai fitnah kowe buah ora nggo dhuwit ya saiki diomongno wong. Dadi wajib nekani walimah dhisik iku walimah bukti syukuran. Jadi wong teko iku dimayorno nek jaman dhisik. Nah iki saiki wong teko kan kudu nyugehno. Walimah saiki. Nek biyen wong teko dimayorno, nek saiki walimah kowe entuk undangan teko iku nyugehno. Wis nyimpang. Nek biyen wong diceluk krana nikah iki matur nuwun, iki dongakno anakku iku malah dimayorno. Diarep-arep dongane. Saiki diarep-arep amplope ngono Kang. Nek ketemu bagus. Jupir jawab Jawa Timur barakallah Diki Blantik wah ketoke wis semangat Diki. Wis gak pusing nah Diki. Kok wis wani apa ngekeki hadiah wong barang berarti gak pusing. Ndek telepon pusinge pol. Piye iki sawang rupaku gen gak pusing kowe. Kokalan. Dadi rupaku ngalahno sekaden. Ya iya. Manado hadir Masya Allah. Pakai Pale Pemalang barakallah. Alhamdulillah Gus. Wah, semangat nggih. Blantik Semarang. Muga-muga blantike lancar, mbah blantik kadal, mbah blantik opo. Ayo angga menawi mesem. Wah, nggih. Barakallah. Matur nuwun sing sampun paring hadiah mugi berkah, barokah. Yang sampeyan iki hadiah untuk-untuke paling tak nggo melek sinau ngombe kopi, nggo tuku kopi, nggo tuku udut, nggo melek. Belajar kitab Jadi apa ngekei hadiah kopi entuke mau ganjaran cak wong tak go meleh gudut. Purbalingga barakallah. Nah, Latif Decoration Pia. Sampun paring hadiah donat barakallah. Jagat cilik niku pripun Kang? Masya Allah Kang, jagat cilik gak roh. Tak bahasa Indonesia no. Jagat cilik nek zaman cilik buku adalah jendela dunia. Iku jagat cilik. Iya, Pra. Iku zaman sekolah. Nek zaman saiki dunia adalah di genggaman. Nah, HP iki. Jagat ora mok cilik iki. Dunia di genggaman. Niku jagat cilik. Nek zaman awak cilik karena ora ana teknologi, isih katrok, buku adalah jendela dunia. Kowe men roh apa-apa kudu pinter dadi roh. Akeh-akeh no maca buku dadi roh raketan kira tau mara Amerika ya roh Amerika iku benuane pira ae roh iku krana maca. Nek saiki dunia di genggaman, donya iku sak gegeman. Kowe kepen roh apa ae ya karek blosing nggih ora. Ape roh Mekah iki cuacane apa niku sampe roh nggih. Wedokan Pakistan iki mahare pira ngene roh. Ya iku donya ning genggaman Kang. Ya iku contohnya Kang, kenapa kok dunia itu sekecil. Ya iku mau. Pun nggih tak teruske ngono takonane meleh. Niki tak teruske ngaose. Wingi dugi bab wudu nggih. Wudu niku salah setunggaling perkawis sing disyaratke kangge wong nek ape nglakoni salat. Beda salat apa? Wong fadilah wudu niki kuwatah. Sampai Imam Junaid niki nate setunggal wedal Dek iku loro mripate. Barang moro dokter spesialis mata. Ning kono doktere kondo Mbah Yai Junaid sampean ampun sampai mripate kena banyu. Padahal Mbah Junaid iku loro mripat. Akhirnya apa? Mbah Junaid karena dhek anggrape salat tajdidul wudu, nganyar-nganyari wudu. Dhek gak peduli. Wong aku ngibadah karo Gusti Allah lagi dikek loro ngene kok ape gak kena wudu. Akhirnya dhek karena fadilah kepengen untuk fadilah kok wudu, dhek wis mripat loro lah diwudoni Cak. Barang ngono isuke mari Cak. Iku Imam Junaid. Lah doktere ketemu dhek nah. Lah kok jenengan
Kok pun mantun Mbah Junet. Iki krana aku wudu jare mau penging aku kena banyu tapi tak kenekno banyu. Tapi malah diparingi Gusti Allah dadi mari. Lah krana kuwi akhire dokter sing maune Nasrani dadi mlebu Islam. Lho niku hidayah kadang tekone ora nyono iku keutamaane tajdidul wudu. Kadang wong iku ape nglanggengno wudu. Wong nek kepengin entuk rezeki min haitsu la yahtasib ora leren-leren. Iku kan siji kudu daimul wudu nglanggengno wudu. Tapi kadang wong dadi ngene, Cak. Aku nglanggengno wudu tapi kok rasane beban malah. Kowe beban kadang lagi didemek ngawur, demek bojo cah wudu. Jungine akhire gak ngrasa mesra karo bojo perkara wae kowe mertahano. Wudu mungkin gak batal. Padahal ki didemek bojo iku ya kan jaran lah ngono. Lah makane sing utama iku tajdidul wudu. Ki nek nglanggengno wudu. Yo batal lak wis no, tapi engko ndang gage mana sak maksude aja terus kowe ku papah kowe ndek wudu didemek wong emoh. Senggol wong emosi lho dadi problem. Wong perkara wudu perkara apik kok malah dadi problem ning gone awakmu. Malah dadi beban. Kudune yo nganyar-nganyarno wudu lah. Keutamaan sing didono ning gone kitab Irsyadul Ibad. Syekh Junet iki mau yo tajdidul wudu. Wong iku seneng nganyar-nganyari wudu. Ngono ta. Di wong kadang aku pengen langgengno wudu, tapi nglanggengno malah bebani deknen. Awar bojo kedemek ndang gage. Engko deknen malah ngamuk-ngamuk, merasa gak nyaman, ngentut ae kowe malah mau empet. Jajal. Ben. Yo malah dadi penyakit. Iya kan. Engko nguyuh yo mau empet. Engko cah. Lah malah jadi penyakit. Akhirnya menjadi sebuah musibah kanggo awakmu dhewe karena kamu itu merasa itu sebuah beban. Kudune kan gak sing apik iku tajdidul wudu, nganyar-nganyari wudu terus. Ojo sampai ibadah iku menjadi beban kanggo awakmu karena untuk keutamaan tapi meloro ning gone awak. Padahal sing apik iku ojo sampai wong ora ngarah rusak. Nek wong iku ngerti kadar kekuatan awake. Kuwi Sayyidina Ali lho ya. Wong rusak iku krana gak ngerti kadar kekuatane awake. Misal ngene. Ana wong esuk iku mergawe abot, bengi atek wiridan wengi. Apik tapi elek ya. Eleke gak ngerti kekuatane awake. Wong ndek kewajiban anak bojo. Mergawene abot berarti turune ndeke apa meneh gelem salat qiyamul lail sak cukupe kan wis luar biasa. Ngono lho Cak. Dadi aja sampai ibadah iku menjadi beban. Kalau menjadi beban akhirnya engko memvonis, nek memvonis akhirnya menyalahkan. Nek wis menyalahkan ora terima karo ketetapane Gusti. Ya kaya mau ibadah salat menjadi beban. Soalnya sing mau arepno, aku ndang sugih nek salat.